Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bro, non. wah, gadaku nendi. Wah, ini ora ceket-ceket. Wah, biasane takon cukup godo kowe keset. Niki pun selak kesel awake. Pun kena apa perlune kek godo kek disiapke kek dipupuk. Petro, nun. Werkudara mupuk godo ora bakal temomo. Lho, sebabe? Lho, Duryudana kae ya kusapen Lengatala. Oh. Meng ana pirangane sing ora iso. Sarta ana keringkiane merga lali ora diusapi. Bagian mana? Bagian mana ki apa? Oh iya lali aku. Wayang tak jak bahasa Indonesia. Bagian pundi? Bagian ki apa? Anu. Sing pundi sing ora diusapi Lisatala? Pupu sing kiwa Petro. Oh nggih. Werkudara. Nggih. Ora usah dadak tak sasmitani yen kowe iso nglimpe pupune kiwa pupun Gada Rujakpala. Mutar. Dengklek ora iso nglawat pupuh nganggo godo pupumu sing kiwa ndeprok. Ayo sambato Werkudara kowe gleleng kowe menang pupuku sing kiwa mbok pupuh aku ora iso mlaku. Aku ngakoni kowe menang ning kowe goblok. Kowe menang ning kowe wong pintu. Kowe ngukup negara Ngastina wis kothong, wis ora ana apa-apane. Bondo donyane wis tak ngguragat perang, wis entek kowe ngukup Ngastina ming nemoni wong lolo, wong ranti bapak. Wong sing padha lempoh merga kesempyoke ngaradan peperangan. Kowe nglakoni perang gedhe kanthi pawadan, kabecikan, katentreman, budi luhur, kabeh mau mung telek. Ora ana ning jagat iki budi luhur, kabecikan, katentreman, kabeh wis ilang, kabeh wis musna. Yen kowe gegegi babagan kabeneran sing arep benerke ngono apa aku tak takon. Ngastina wis rusak, Ngastina wis entek. Kowe ngakoni yen to kowe sadya ingkang njejegake marang bebener lan kautaman sing endi? Kowe ora ngrumangsani, kowe aling-aling kautaman. Kowe aling-aling bebener ning jane kowe iki getih letek. Pandhawa kuwi tutu satriya, Pandhawa kuwi menungsa. Sing asale saka getih sing reget. Puntadewa kae dudu anake bapakmu Pandhu, kae anake Sang Hyang Bathara Darma. Kowe kuwi ya dudu anake Pandhu, kowe iki anake Sang Hyang Bathara Bayu. Janaka kae anake Sang Hyang Bathara Asmara. Nekula Sedewa kae anake Bathara Wasan lan Bathara Aswin. Ketok kowe iki getih reget. Mbokmu Dewi Kunti sing dikundangake wanita utama, mustikaning wanita. Aku tak takon, utamane nggono apa? Utamane nggono ndi?
Mbokmu Dewi Kundi kae ora beda kaya wong pelanyan. Mbokmu Dewi Kundi kae lambanging wanita elek, lambanging wanita reget. Kae bar ditumpaki Bathara Darma, ditumpaki Bathara Bayu, ditumpaki Bathara Asmara. Kae wong wedok remeh, kae wong wedok murah, kae wong wedok pelanyan bajingan. Sabar. Wah. Minggiro. Pak Jur-jur kuandane Duryudana. Ngeno karo ibuku. Werkudara sarek. Sarek to. Nganti remuk ora wujud kaya ngono kuwi ora mati. Kuwi ora mati. Duryudana sesuk bakal nglakoni pasiksan dirubung singgat dirubung wujuding uler. Wujuding cacing ana ing lemah suwene 100 taun tur ngrasake lara. Wah. Babu Kundi aku nyuwun ngapura. Wis, aja mbok teruske. Pancen sipate Duryudana kaya ngono kuwi. Petra, nun. Kuwandaning Sengkuni kagawanane nggih. Barengipun wong loro iki ora iso mati nek ora dadi siji. Werkudara, Nggih. cangkeme Duryudana kae sembreten. Petra kuwandaning Sengkuni iki jejelna ning cangkeme Duryudana. Nggih.